Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'as sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi khassa man syaa min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala Allah ta'ala qalbahu min jalalihil a'la jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansuran wa ajifana lu khairan wa fir amma ba'du fa yaqulul murtaji al muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula gadah azam wau sing diaturaken Lek Lukman. Terus kula ngaji Ahad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang enggak ikut di Selasa pagi nanti diumumkan terusane. Kalau logikane ini mesti banyak yang nopo Selasa pagi. Mungkin yang hadir itu banyak Ahad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak Ahad nopo pagi. Sing rumangsa PNS to sibuk ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ki napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, ninggal maksiat. Dadi sing darani taat ninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku ge taat. Ngene niku napa? Mana jangan naruh anak mati ini seneng sing lepas pulau. Iki kula terangno. Apa nek jenengan bingung ning omah ngitung reng, delok tikus liwat itu ibadah. Kok sing darani ibadah ku separone mimbabi tarki. Iku ijma'e ulama. Separo taat ku mimbabi tarki. Sing darani taat kan imtitsalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi, ninggalo pelarangane pangeran. Paham kan ya? Jadi ngitung tikus itu ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu. Paham? Nah, berarti nak ora maksiat jenenge ibadah, jenenge taat. Gampang to? Ana sire wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang sae Gus, nak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sape. Sing baru dadi ku kiai yo, wong awam sementing ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas khole Said Hamzah Sato sidang. Biasane sing isi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Nirboyo. 4 tahun beliau di Nirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibu Anatid Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos Syekh Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak ampun Imam Syafi'i niku gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kok pangeran kula ngaji Gus Bang sing terusno aku kan aku ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali mboten malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga. Riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Sayyid Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Tahlan. Gitu terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli nggih ngaos Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekaruan sami.
Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim. Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dzar, tapi mboten menangi Syekh Abdul Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil ketemu Budi Mekah. Mulane Jogja ono ngaji ajane waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Numbali tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustofa. Ucul sitok iki betul. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti cerita tentang bapak kulo cerita. Syekh Bakir ku ndak wong. Dadi nang kok aku tahu ketemu dari bapak. Itulah cerita kulo. Data sanad itu sama. Terus yang akad ini kulo ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasane riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mawidah hasanah nggih kulo. Biasane niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kulo, terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kulo. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Said Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake sini Said Umar. Senengnya ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Cara bojlokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Said Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal. Lah ruhen rapal ra munggah kok di sekolah. Dari pondok Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garwa Bazibar nglairno Mbah Mun. Kula gadah buyut, adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Afif terus dugi Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah teng Sedan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku Haidar bin Nabaten lepat tu Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Tahlan. Terus mbah-mbah ini murid Sayyid Zaini Tahlan akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini napa? Tahlan. Niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud iku kapundhut niku ninggal lare alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir, Mbah Munawir Kerapian niku. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan dipotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Mbah Dimyati tadi betul betul. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran iso sapah. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan teng pundi? Betengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Ki Harir, paham nggih? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen untuk sanad Mbah Mahfud. Remantune Ki Harir niku yang tiang-tiang kitab stand. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Bazibar namanya Alawi. Misanane Lukman napa minduwane. Jadi putu-putune Bazibar gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu wonten sing minduane bojo kula, padha sedo kiri carum. Ya mantune Pak Harir. Terus
Bersamaan roh sanad. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan, termasuk keluarga kula nggih besanan Mbah Ahmad Sarang. Kowe ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek Ipam biasa senengane kok GR. Wah iki cerita. Senengane kok GR biasa wae wong ben. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora ro silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhirnya sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora repot. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fasayhuru setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada ahwal. Mbok kita niati suronan khutbah zaman paksa nih. Tapi kula bar kata kitab niki, mengke kula ngaji tak jublek. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada ahwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu, itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya ahwal, punya tradisi. Nak wong nakal, ngundang anak nikah ya teko. Mungkulon bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapaknya teko tegani kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Lah mungkin batu dhuwur dangdutan. Nah terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku puter. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan kok bar dhuwur niku. Kula teko iso ana sistem macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam macake Mus. Cara Mustofa Roy muni astagfirullah. Lah kula ya ora roh makam kula pangeran ya ora roh. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sering kula nyewu ana wong khusyuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga Kia. Ya, iku wiridane ngene, zaman wis rusak. Acara nggone kiai lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sampai akhirnya mau kiai itu astagfirullah, berarti kalau goblok tenan. Yang teko ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan itu subhanallah wiridan kok apa? Neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan, neraka zaman rusak, zaman wiridan subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah alhamdulillah. Jadi wong nek ekstrim ini malah wiridan keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrim nak wiridan biasa takon. Nah takon Mustafa ora tak ulang kula wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrim. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kula iku nak kepeniru sak kula sedengan. Ya ora ngalim ora bodoh. Nah kowe iku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae meneng ae. Intine kabeh butuh proses. Kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge ahwal. Ya niku jenenge ahwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi ahwal. Ahwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes kuwi terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng kiai. Yes kudu ngono. Jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubu sing diape-ape. Jadi wong iku lha iku jenenge ahwal. Nggih niku jenenge napa? Ahwal. Kita punya ahwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya ahwal. Lah nek nuruti ngaji tengene
media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat. Sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud tuh boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa itaiz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud. Ya sowan kiai, CSR ya dikira pondok be masjid. Proposale ya bek ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku oleh dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan darane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darani ku ora wajib lah apa darani barang. Mulai kula takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhe nang takoki wong iku jenenge ruhe. Lha wong apik ta elek. Allah ora majibno aku darane wong apik ta wong. Mau Allah majibno aku nak nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge ruhe. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak. Lah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Lah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, mbak kula niku tukang tirakat sini Mbah Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus sak teruse ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Rungono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ra ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jeneng Suhail. Ya. Iku rumakno tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah dadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa Sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nang nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu go balekno mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu aja. Mangkelno ta ora? Mangkelno. Nabi yo muni yo. Kuwi ku sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya mau suruh ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku ya Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka ya salah, kita yang falima tu tidak niatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, cek perjanjian yang rugekno kita. Dia tahu terserah Rasulullah atau jenis bulan kali. Ya aku ya Rasulullah. Terus Nabi saya jawab, ya aku Rasulullah. Wala yudai anillahu abadan. Orang bakal Allah nyanyi aku, wong aku kekasih. Umar gak marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe cek yakin nek iku Rasulullah. Saya Abu Bakar ya. Ya apa? Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin nek ini Rasulullah. Abu Bakar jawab sambil wala yudai ahwa abadan. Dia ini ora bakal disia-sia pangeran. Nah pas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jantal. Sinten? Abu Jantal itu dekne Islam di penjara napa diborgol ambek wong kafir. Niku melaku ngesot Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya.
Mon bergole ditaleni terus jare Suhel bin Amr. Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda. Masih di depan umum. Abu Jahal nangis, terimalah ya Rasulullah, saya sebagai orang nopo Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramentolo delok ora Abu Jahal. Kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar diterima ku lucu. Jare Umar ngenang Sulhul Fathil, Sulhul Hudaybiyah. Abu Jandal tak parah. Pedangku itu tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne buter terus baca bapake. Dadi Abu Jandal anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr. Iki anak sinten? Abu Jandal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon njupuk, kon baca apa? Lane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jandal yang roh Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen kok baca bapakku. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah yo nangis. Ketika ada perdebatan itu terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Maru agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham? Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok ndekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawa bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santai-santai tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Lho kok penak? Kiai ini atur dulu, santrine yo meyakini nek bulus haram. Jadi koyo santri kan biasa kiai ini tukang proposal rodok syubhat politik, santrine yakin nek syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santrine melok ngenggoni ya ora apa-apa. Pokoke agama iku penak ngono ae kok repot. Paham ta maksud? Pak Mustofa iki yo kadang mamang mbek Mas Rum tapi yo mora-moro. Jadi agama iku wis unik, wis kliru-kliru sithik pokoke mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter-presenter di TV, ayo Pak Kure siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustofa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kok Mustofa apa kok Pak Kure siap? Pak Kure siap. Tadi semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lho jawab mesti tak ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, wis pokoke menengahe ngono wae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram ya ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir. Piye? Dadi agama iku unik. Kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe-sampe. Kula ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki ya payu. Sing ra tau misa tawaduk ra payu. Ora mesti. Wong pangeran sing ngatur kabeh apa? Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin mbek amale dhewe dadine ujug. Kita terang. Ora mesti. Kan jenenge bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirane rubah. Wah, ya Nabi Sufyan itu gendo tenan, Suhail gendo tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Piye gitu saja. Paham? Yus pangeran carane mulak malik pikiran biar ora ono sing ngerok. Wong ya muqallibal qulub sabit qalbi napa ana dene. Ora ono sing ngerok. Mulane ke beragama iku ora usah mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebeno pangeran ben tetep pangeran, ora sampe atur wae salat. Ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur umume wong 4 rakaat. Ngono ae. Mergo nak 5 rakaat musobek ngono. Aneh-aneh.
Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ono kiai iso Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus kowe muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetep haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram, ya goblok Islamno wong kok haram. Kula nekakno wong mualaf selali jumlahe. Bocah kuliahane Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta basa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kula nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Kemun pacaran haram, yo wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani mesti ngislamno wong haram. Akhirnya nek takoki wong, lha niku hukume piye, Gus? Hukume pacaran yo dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong iki padha. Itu gale koyo zaman akhir ning masjid tuh ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak go ruku. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid iku dosane ceblok. Tapi Kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wonge padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukos, jamaah dicoplokin ae wis ngono meneh. Lah kiai ini semeneng ae wis tak loroi malah ora moro masjid mesti pirtukane kiai terus. Mbok nak kiai Mustofa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Lah artine sing kena haram iku sing delok. Wong kok ora tau mikir. Bola balik sing haram sing delok ese. Wong karwan kulil mukminina yaghuddu min absarihim wa yafadu furujahum dzalika sekal. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari fit. Lho kowe kok ora ayune barang. Mulane nak ngomong ping pindho Mas yo buka aurat itu haram, delok. Haram. Mlayakno wong kok masjid yo haram. Ngalalno buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Melayakno wong ke masjid haram ta ora? Haram. Dan di antara awal melayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksudnya? Kowe ngalalno haram. Melayakno wong ke masjid haram. Jawab Mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roh hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora Mas Abdul delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndek ning ben tobat maksudnya ben ra kawarit dene. Ayo Mas hukume sepapat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku wong alim ora iso mbok bantah. Lah papat itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi, paham nggih? Yo ta ora? Berarti kurang piro ilmumu. Telu kan? Baleni yo. Buka aurat haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, ndelok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiyaine tah cah ibu. Kowe kok banter lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki. Mari Gus Bak gak tegas wong alim-alim gak tegas. Tak apa ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu sithik. Ora ana wong ilmune akeh iso tegas. Muga akan pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu? Jadi kunane kuno, itu semua tentang ono wong sing alafuhum alal Islam. Jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca pokoke kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki itu karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki.
Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar, nggih Al napa? Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku Tanaram. Niku kila, tapi kalau mboten ngerti data lengkap. Kila ma'ruf amin sing sakniki kira Islam termasuk dzurriyyah itu. Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih sing teng Surabaya. Pergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdanah nggih. Hamdanah nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdanah. Ya Hamdanah ini Kudus. Garwa terakhir Syekh Nawawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata etok ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdanah mbok enom niku akhire digarwa murid Syekh Nawawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdanah mbek Syekh Nawawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa? Zuhri. Mergo kadung ana Zuriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri niki dia anak Minan nggih. Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu sing dadi mantune Mbah Khim sarang Mbah Khim palike sinten? Mbah. Lah saya Asnawi iku mbah-mbah niku sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampean ngaji kula wis bener, cara wis sanad iku wis bener. Karek sampeyan iki ngrusak sanadku gak sakwise. Ya aku ora roh, nek bar aku nasibe piye ora roh. Ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ora roh. Paham ya? Jadi sing rusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampe zaman akhir rusak. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Kok kalbun kok khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo, munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo, padha santri-santri ini. Munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa? Wapok lagi nih, waduh, jebule gak izin. Cek kaya Mbak Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati, salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi salat jenazah. Oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Kunane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo wis ki bisnis ilmu Abu Nawas. Dia Abu Nawas genati kan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wah gue bingung kabeh. Bare bingung takok. Niki seputi wong salat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane. Dadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dek ning imami wis eling ngadeg tok, takoki kok mboten rukuk sujud ringan. Dadi malane wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf. Ithaf itu sarai ikhya. Ora kitab serius. Niku yo ana bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf sarai ikhya 14 juz. Niku yo ana guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Lah ini macam cerita niki ahwale ulama. Bae ulama wajib darani nahi mungkar yo do biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi ku sekakuati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo Nabi diaturi. Kok anger ditagih Nabi. Jenengan melok darut sing nyaur. Nabi lho. Lah dekne pembantune Abu Bakar. Pembantune sinten? Cah daleme Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan
Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat ning masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Wancuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak pe tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Isi kutu kuwae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka dekne. Wis meneng ae jencah elek. Hasil dituku, dibayari wae man. Terus cah iku dicekel cek dadekno budak. Gowo mirip ambek sing pembeli. Dhisik kan ana penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi cah iku? Mun payu Abu Bakar. Digoleki jenenge Abu Bakar. Dituku meneh Abu Bakar. Ya Nu'aiman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong wuta tuwek. Dorir. Ini ceritanya tentang Ihya. Dituntun Mbak Nu'aiman kepengen nguyuh. Mbak Nu'aiman ditudono tengah masjid, nguyuh atar-atar yang tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nu'aiman guyonan. Bareng-bareng nguyuh. Suwe-suwe dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong supopo nguyuh ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nu'aiman. Hari kedua, hari ketiga, wong suwahu sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nu'aiman tak pukuli. Muni ngono wong becek. Dituntun mbek Nu'aiman. Jenengan golek Nu'aiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun ditokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas iku Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dianjut mbek Dorir si amat tadi. Akhirnya geger masjid Duriba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin didu. Bareng Sayyidina Utsman roh Nu'aiman. Waduh Nu'aiman. Jadi dekne nggo sing wuta goleki Nu'aiman, sing nuntun Nu'aiman. Jenengan madosi Nu'aiman, Pak. Iya, Cong, sampe tak tutuki wong kok bodoni wong. Nggih, nggih. Tuntuno nek pinggire Sayyidina. Mon pas iki Nu'aiman. Iku sahabat. Ketika Nu'aiman iki rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nu'aiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni ngene kuwi parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, diduduki sandal. Iya mabuk, nek kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat dong laknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di Kitabul Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nu'aiman. Wong kok kurang ajare. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Ki jogeman nglaknat la Nu'aiman. Nu'aiman seneng apa seneng Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kira usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek isane ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat yo seon seneng pangeran yo seon akhir. Kowe ora iso nganggo ilmune Mustofa, mau kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng apa ora? Tapi buka aurat terus mbok arani nglecehno pangeran ora mesti kok dekne sadar nak ayu, dekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket ta niat nglecehno pangeran aja apa sebenarnya. Niat pede engkek wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pengiran. Nak sing lakoni. Paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, lha iku butuh guru ngaji. Wes misale Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pengiran to orang bodoni ku haram. Niate kebutuhan, ora bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran ta niate bertahan hidup. Bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate ngurmati pangeran. Lah iku mulane Nabi ngendikan Nu'aiman aja golek ati, ngono-ngono yuhibbu wa rasul.
Kon eman aku nak rawuh nabi ku gak seneng. Kuwangen ben aku. Tapi kon nang maksiat yo emoh deh, kebutuhan jarene piye. Ya kok sampean ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo delok nabi yo tenanan, Joko ngarepe. Sing wis ra delok kan sing tuwa-tuwa kan. Yes ngono pangeran manjan ora nabi. Nah, mulane cara madzhab ahli sunnah wal jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaraqos. Nah, contoh tahu zina tahu Allah. Orang terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mergo nak arani wah wong ger maksiat yo metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud yo maksiat, adu-adu yo maksiat. Lah kiai gak ono sing Islam, kiai mesti tahu hasud. Kulo yo hasud mbek Mustofa. Iri aku dadi kiai sawasir atau kedua kuburan dia tahu. Cara prestasi dramatis dekne. Aku dadi kiai penak ngimami mesti ana santri, dene bola-bali ngimami anane jin tok niku. Artinya cara prestasi hebat dekne kan. Cara disoting kan luwih dramatis. Paham gitu, terus niki ngaji ben sampean ngerti gitu, terus wau kula terangno sanad. Kalau dari sanad keluarga gini, buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih dugi Syekh Nawawi sinten. Terus sanad kula niku kan ben sampeyan ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi badhe niki kula waca urut. Tapi untuk hari ini kalau wacana nomor halaman 4 ini boleh halaman 4 pinten iki. 45 ini damel cuplikan iki. 45. Nggih, 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga. Wal maqala asalasun. Mun kepanggih. Mun waca. Wal maqala asalasun. Lan ono makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An aliyin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'addan nasu fi dzalika al-qalil al-waja'u al-alam wal faqru afaqtu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawa qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Mun kepake nggih. Mun iki sing pernah kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngeten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngel wong akeh, yaiku kowe nak lara ben nak fakir. Iku wis repot ngopo? Ngel-ngel wong akeh dadi dibakas sampe Sayyidina Ali. Bon niku ora penting di sini. Maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi yo tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi ngaten, "Rasul akli badal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan nas." Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sausi iman billahi ta'ala lan Allah taala. Iku at-tawaddud iku gawe seneng, siai simpati ilan nasi maring ini cekeli tenang ya. Nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis niki ya. Rasul akli badal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilan. Jadi api-api akal sausé ke iman, kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh, barokah simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kulo niku jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapake iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga, lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi nggih kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, gudenge sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane aja sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ra karu-karuan. Bapake tangisan ten kula. Sementara kiai-kiai alim kula rombah mun teng dalem ya ana TV. Kalau orang alim-alim alamah riyen Bali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah telu kuwi. Aja tiru kakean.
Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Kula terus seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase. Kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron di macam elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tonggo. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhire seorang kiai sing biasa sholat ning masjid, biasa terus Quran gak dadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak itu rasa seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ngeten. Misalnya kados kula ambek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan nang TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok wak rugen tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ono durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ono napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga. Gus Bae ambek anak kok wedi kula nggih ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkaraan pikiran kula sederhana ini rungokno tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis cah iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini agar ketemu, anak zina, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud ilah. Secara istilah Quran apa fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddzan ghalidhal qalbi lan faddu min hawl. Mat kowe kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk dari Imam Abdul Qadir Jilani qillatul maunah. Kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng Nabi entak uang, kayak pengajian entak uang. Sekaji semurah ini, semua aji pelan-pelan bareng mulai. Pangerjan, rapangetan buan sekarang karepmu dhewe, urusane dhewe buan. Rasa sawan templek, rasa nyucup kok repot. Kok nyucup rapate ikhlas malah gremeng, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong tak dim tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi, ora oleh apa. Iki ngono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ilah das. Mulane kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai, kalau sampai kecewa dekne ora dicita-cita ingin kayak bapak. Nara kepen kayak bapak dekne ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Mulane nek dadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji mbek wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin disentak terus. Wah, kok di bapak keriting. Soben anggar wong keriting didomen bapak. Kan repot. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin apik, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngeritik wong keriting. Wah, ndak bener Gus Ba. Bapak saat keriting ternyata baik. Paham ya? Malah iso mensomasi aku. Ndak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Rukin wae elek mbak terus aku nerangno, dajal iku kriting, wong kriting bisa ning ngene. Oh, tepat Gus. Repot ora. Lho iki tenan nggih. Mulane jangan-jangan orang enggak seneng kita ini karena kita tidak punya reputasi at-tawaddud ilah. Makanya ketika disip Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedhek iki. Barang sing ra ono iku iso gak dadi faktor wujude bumi. Menawa sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fa'inal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan.
Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa al-khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Itu caranya macam-macam. Misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka, tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit ra wani. Itu kan malah repot. Serasa sowan kabeh tepakane ketemu ra wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra malah di mobil ngajak sowan Gus Bak nyilah mobil wae malah repot kabeh. Sengeten iki murah meriah diridani pangeran wis gampang. Jadi ruang tenan dia, plus suwon sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-weling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilang. Eling-eling. Jadi rasul akli ba'dal iman billah wa at-tawaddud ilang. Weling-eling. Yang mulane kula suwon jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Panjen ora mbok rezekine secara konsisten kok ora ngamuk. Itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, ora jelas kok ditom. Anak cek rewel yo normal, yen cak cilik apike rewel. Cak cilik ora apa-apa ora kepengin. Lho kok aneh. Idiot tuh jenenge. Iya to. Lho dia jawab apa? Lah tapi nak jaluk terus kaya bapake. Mesti jelas ya dadi rasul akli badal iman billah ta'ala napa? Atawaddud. Iya.